bertemu. Tak utap pake seliramu pamit aku pamitmu bali neng kutomu. Kancaku Facebookan. Tak kira kanca ngaji. Sini. Nek status saya aku yang selalu tersakiti ngene. Joget. Ketoke matuk joget wong loro ketoke cocok. Yo, lanjut ya, Mas. Stasiun. Jenengmu sapa? Nanang. Nanang. Menurutmu Mbak Levi ki ayu ora? Ayu. Jalenge yo, jalenge yo. Berarti ki yo ngerti wong ayu ya. Yo ngerti Mas Nanang.
Terima kasih Mas Nana.